Mesakne cak celek timbang nangis. Bariki engko wisa tresna. Dirna Waranggana Terbis Kang Mas Heri tanggale Oktober sasine. Yo. Ayo cari limusin. Rene. Kebelet. Sing duwe tanggal 23 Maret sadurunge Kang Mas Noble. Yuk. Kowe brene yada ojo ado mepet tak bisi lire yen gak krungu tangga kanan aku ya nafsu angko bange aku njaluk iku balung karo otot ora sesuai iki ora pas iki piye setengah modho koplo ngono lho tak critani perkarane iki sawaku turung kena di Mas Hardi lo pinter syutingnya langsung kuwi ketok jembrong wayahe jabuti cak lakune cak abang nang prabatan aja diterjang iku ngono tandha lampu larangan ya lawang Hardi lo wong jiwa to kuwi kek mangko kenek piye dadine wis kadung kaya ngene iki wis mantol nyangkal kaya jepite sandal wis dusal nek jero suar aku mah kudu nguyuh kaya apa aku ora nguyuh demi Allah Terima kasih Kak Mas Gunjapa Ponorogo Blobang. Aku janji nek wis mari ora lali ya entek sing semono Kang Bonek terima kasih Pak Kremun, Bapak Ponari terima kasih Pak Pur. Nggih, atos-atos wonten margi. Monggo ya Roso pikantuk sampur. monggo Pak Budi Bedor Pak Bedor Bisa Tresno Pamundhut Kang Mas Bedor Juragane Kayu. Sumareping surya wayah sore rasa tresno jebul tresnamu ngemu iso
jebul tresnamu nemu iso apa pancen wis nasibku sliramu kepecet tak tresnani bareng kan durung kenyata banyak iling saya suwe saya muda yuswa aja citra bakalan nama itu Glondor tete loyang apa ini? Tung ayo Mas Ros montang manting kebonting tiba miring kembang cutro yen nangis sakura weruh geleng-geleng tak jaluk tinang sakenyes bisa rawa lelakoni lumaku
Kang Mas Tonggeng janji iki prasatyane ati tresno mring sliramu dopo nyayu ra eling dina lan wektu aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu tansah gawe gelo iku ra prayu aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lumiting asmara Triwananda Bapak Sutopo. Iya. seneng lamun lungguh ing asepe telak tanpa kanthi olat rengu hatiku mong ayon sarpo wong manis tan sah belelo tan kersa nendra tapi ing pokok bojo ngamon eli ngono yen rong sinatyo ada anjur glokro mula jose matur suwun niki anu nemu mic iki Bapak Kanto lagune gala-gala Pak Kanto nemu iya kakak Gareng Pak Kanto Banser ya